wong seneng tunggal sak maling audio sound system wiwitane lenggo jejer sak pendinane saya suwe sak penjejer nyekel tangane banjur ngomong mas yo mas aku tresno ceritane wong seneng tunggal sak maling wiwitane lenggo jejer sak pendinane saya suwe sak penjejer nyekel tangane mboten mriki tamas sing teng mrika banjur ngomong mas nang mrini yo wae kemang kanong atiku digawe lor